Selamat siang, ketemu menaneng Ongkrom Channel karo Lek Tami. Ojo wale-wale nyawang adewi wong loro mergo adewi ki wong sing rukun. Guyub rukun. Jasarane bar barning kandang ngene iki lho, mangan sing sederhana. Sukses kon anu ta. Kon piye sombong dhisik. Kulo unen-unene Cak Precil ngono kuwi. Pokoke sing penting sombong dhisik jari Cak Precil. He Cak Precil adhewe iki mbok dicelok to lek mek guyon-guyonan ngene adhewe paling yo iso lho Cak Precil, Cak Precil. Iki lho, panganane adhewe mek apa? Halah, wis duwene jangan ndok sing ra usah tuku yo jangan ndok. Ndok murah. Pakan larang. Aja ngeluh. Tuna urip ning desa kebangetan lho iki. Iki lawuh kae tak tuku Pak Loro iso. Pak lah kebangetan. Ngono nyeneni ceblok. Wah, adoh mlaku ae ngono lur. Padahal wong ning ndi omah. Eh, alah delok niki panganane ngene lho. Iki lur sida njaluk tebu. Lho Pak Le. Enak lur bakno, guleng-guleng iki ta. Yo legi, nyati yo renek iki. Anake yo wis iki. Kayak bocah kali yang zaman biyen kan. Kowe kalingan cilikanmu biyen kene. Ade. Terus Ede Mas Kapi golek godhok, golek salam. Ede Mas Kapi golek kapak, godhokan kapak. Oh alah. Nang aja bu. Iya ya. Apa kan? Apa? Peda. Ini kalau Mak Yo, Ustaz jenenge wong urip kuwi akeh syukure. Ora usah kakean ngeluh. Masih aku karo Tami ben dino isone ndorong yen semene iso wit kambil, mergo wit kambil ning kene langka. Iki bocah arep njaluk tebu wedi mlebu syuting. Wedi cah, wedi lur wedi. Rawe opak. Nang ini ndok. Mak ya dua men lur lek di syuting lur. Heeh. Ora tau mandhape. HP dipangan lur lur. Leleken. Ya wis yo sik. Iki tak entekne lek ku madang dhisik. Iki golek aku panggah ngecom, sandal metetek segoku. Piye nang tamiku wis cukup sak menoh lek musiaran iki mang. Wis wis. Wis ya wis ya. Engko sore disambung. Engko sore disambungne aja lali ya. Like, comment and subscribe. Assalamualaikum.